Wong kuwi lamun arep celatru utawa arep bicara, arep ngomong, arep ngucap, prayogane kuwi dipikir luwih dhisik supaya iso nindingi lan nglelimbang intisarining ukara kang arep dilairake. Senadyan iku mung ucapan, kalamun kleru pangucape bisa mbilaheni tumrap jiwa lan raga. Tuladhane ana putra raja saka Natasangin, ya saka negara Baratwaja, kang bagus critrane mbranyak pasemone. Neka Nanuswantara kepengin naker ilmu nggone meguru marang Rama Bargawa, ya Hyang Rama Prasu. Teka nyang negara Pancala saperlu ngupadi marang sedulure tunggal guru. Nanging tekaning negara Pancala satriya bagus kang kekasih Bambang Kumbayana mau ora tepung ing unggah-ungguhing tata krama, peradaban, lungguhing tata susila, kanthi ucap pangucap kang tanpa tinata. Bambang Kumbayana kena pidanane Raden Gandamana dipulasara, digodha gitik, kabekuk-bekuk, diengkuk-engkuk nganti padha menceng balunge, merot lesane, ceko tangane, kencik sikile, tepuk idepe, njur dadi wujud Begawan Durna kuwi. Mula Pendhita Durna uga kasebut Bambang Kumbayana. Dene kabeh iki mau unduh-unduhane nggone duwe pangucap kang ora dijaga lan ora direksa.